waspadake iki kaya kadangku Yayi Kincaka rupa kencolan Rajamala. Inggih. Koko Prabu kula ingkang sowan. Inggih. Koko Prabu kula ingkang sowan. Lah dalah. Kula ingkang sowan Koko Prabu. Cengklungen ngen kula ngentosi. Persasat kaya ngenteni kambanging sila langking sileming pawagabus. Dinten menika yenjing menika Koko Prabu rikala semanten sampun netepaken menawi adon-adon menika badhe kawiwitan. Lajeng benjang menapa? Badhe kawiwitan. Lan pundi jago kasepuhan? Kula selak kepengin badhe ngertos. Ya Rajamala. Sabar dhisik ya Di, sabar. Aja sumengko rasane atimu. Kincaka lan rupa kenca. Kula wonten dawuh. Janjane apa wis mbok pikir kanthi wening to Yayi? Ngene iki adon-adon jago-jago menungsa. Mongko adu pitik wae. Kuwi wis jeneng nerak kasusilan, apa meneh adu menungsa. Mongko Siadi lawan pun Kakang iki kalebu pun Kakang iki Narendra sira iku mau senopati. Mongko pun Kakang jumeneng ratu iki dudu ratu ning kulawarga. Eling Kincaka rupa kencolan Rajamala. Aku jumeneng ratu iki dudu ratu ning kulawarga, dudu ratu ning sedulur, dudu ratu ning anak bojo, ning ratune bangsa. Rungokno iki. Ratune bangsa-bangsa ngendi bangsa Wirata. Lah nek ratune senopatine wis ora kena kanggo panutan. Terus para kawula ki arep mbok kanthi nyandi. Kasarane kawulamu ki arep mbok jak nyandi Kincaka. Iki lho Yayi, ora jeneng pun Kakang iki ora wani iki ora. Ning kudu mikir kanthi meneh dipetung kanthi ganep. Koko Prabu. Estunipun adon-adon menika mboten kula peteng. Saking bab perkawis angger-anggering kasusilan. Sejatosipun kula kepingin mameraken menawi Senopati Wirata menika nggih peng-pengan sedaya. Sampun ngantos negari Wirata menika gampil dipun telokaken ibaratipun wit-witan, boten gampil dipun tiyungaken kaliyan negari sanes. Menika Koko Prabu. Supados para Narendra liyan Praja negari menika sami ajrih dumateng negari Wirata. Kincaka rupa kenca Rajamala. Aku dadi ratu ora kudu diwedeni. Ning aku kepengin ditresnani. Beda to. Yen kowe ratu senopati kudu diwedeni rak ngono karepmu. Inggih, medhinipun ngaten. Ning nek pun Kakang ora. Ratu kuwi yen mungguing pun Kakang aku kepengin ditresnani. Ditresnani sapa? Ya bangsa Wirata kabeh. Mongko ratu lawan senopati ditresnani karo kawulane kuwi yen to nyata-nyata duwe jiwa kabangsan awewaton ya kuwi kawicaksanan lan dilambari rasa katresnan. Telu iki gondelana sing kenceng. Mula ana tembung manunggaling kawula Gusti antarane sing nyekel pangwasa karo sing diayomi iki dadi siji. Pemimpine karo sing dipimpin dadi siji. Sing mimpin iso ngayomi, sing dipimpin uga manut miturut perintah sing mimpin, bareng-bareng ngangkat pakaryaning praja. Sing bener ki kaya ngono kuwi ora kudu untran-untran, pamer umuk kuwi ora. Ora mung pinter-pinteran ngomong. Tundane apa? Nek mung pinter-pinteran ngomong, iki mengko omong ora ngrampungke perkara sisip sembire. Omongane kuwi ora perlu dienggo nginteri karo para kawula. Ndak jaga nek ning lelakon kaya ngono kuwi Kincaka. Koko Prabu, wasipun kula boten nyuwun piwulang. Kula sowan ngabiyantara paduka menika kula boten kepengin wulang. Kepengin kula Koko Prabu netepi bawa leksana. Lati pakarti nyawiji, tegese ucape batine padha nek iya iya, nek ora ya ora. Ampun wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Oh bagus, bagus yen pancen karepmu mengkono. Entenono. Yen mengko bedhug tengange jagoku ora ketok, aku dhewe sing dadi senopati. Krungu kowe.
Yen wanci bedhug tengange mengko jagoku ora ketok, Kincaka rupa Kinca Rajamala. Ingsun dhewe sing bakal jumeneng senopati. Nek perlu kroyoken wong telu. Wis dhisik ana laku. Metuwa tatanen para kawulamu. Selamat tekamu. Kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Raharja pisuwan kula bekti kula katur diwaji. Yo. Tak tampa karya suka legawaning tiyang ingsun. Seta wonten dawuh. Mestine kowe iki mau papakan lakune pamanmu katurune pisan. Kincaka rupa Kinca Rajamala. Iye. Kula pinanggih namung kemawon. Inggih mboten paring dawuh menapa-menapa. Seta. Dina iki aku wis ditantang melik-melikan ditantang warasan. Kudu netepi apa sing dadi prasetyaning ingsun nalika semana paring palilah kelawan pamanmu Kincaka rupa Kinca yen to adon-adon iki bakal diwiwiti. Ya dina iki uga apa meneh yen aku krungu ucape pamanmu Rajamala. Panas kupingku Seta. Yen sampeyan wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Coba aku iki kakang nipe, aku iki ratune. Kok dadi Rajamala ucape kaya mengkono coba pikir nalar Seta. Inggih kan. Sak banjure rikala semana kowe lungamu saka negara Wirata tak utus golek jago wiring kuning. Lah kok kowe balimu ora nggawa jago wiring kuning. Malah kowe kuwi nggawa menungsa ketoke wonge kagok. Kuwi wong endi? Nyandang anggone ora patut, rambuté gimbal. Nganggo cawet. Lulang macan sabuke kulit ula. Ora wanuh karo unggah-ungguh. Suwaning keraton ngadeg ngayer-ayer. Tangane malang kadak. Mripate pentelan-penteleng. Oke wong edan wis to. Mboten Rama. Sapa kuwi? Iya, menika inggih. Lare Wirata mriki. Lho. Wong Wirata kene inggih Rama. Sapa kuwi? Menika lare pejagalan. Lho. Bocah pejagalan tlatah Wirata iki to? Inggih. Bocah pejagalan kuwi anake sapa? Menika putranipun Ki Jagal Walakas, naminipun Jagal Bilawa. Sesebatanipun namung Bilawa ngaten kemawon. Nek pancen kuwi bocah pejagalan kok aku ora weruh cilikane. Lare menika gesangipun wonten lebeting wana. Nggih menika pados kewan ingkang wigatos pados bangsanipun nggih menika pantheng. Kidang menjangan lan sanes-sanesipun sampun dipun bragat dipun beleh. Mengkono. Inggih Rama. Lah terus karepmu ki apa?
Bilawa mbok kanthi mrene kuwi. Nggih, rikala semanten gawe saking judheking manah kula sampun meh putung raosing manah kula kautus ngupadosi senopati lan sawung ingkang bobot timbang kaliyan Paman Rajamala. Wusananipun rikala semanten rahayunipun kula pinanggih kaliyan ingkang abdi pun Kangka. Oh, Kangka Lurah Pasar kuwi. Inggih. Kangka Lurah Pasar menika matur menawi pejagalan wonten nem-neman ingkang sentosa Birawa namipun Bilawa. Mila daya-daya kula lumawat dumateng pejagalan inggih lare menika ingkang kula kunjukaken wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu. Hambuk bilih kepareng paduka Kanjeng Rama nampi minangka sawung kaspuat. Oh ngono. Inggih Rama. Iya. Ya wis, kene-kene coba semingkira dhisik. Tak takonane bocah iki. Apa bener yen to jenengmu Jagal Bilawa, parapamu Bilawa? Iya, pancen bener. Lho. Kok kowe ora basa? Basa karo aku. Lah rak tenan to, iki gek cah edan iki. Mboten diwaji. Ora apa kowe iki ora ngerti, aku iki ratumu. Sing akon kowe dadi ratu sapa? Kok malah aku bingung dhewe to guneman karo cah iki. Aku iki sing asta peperintahan negara Wirata tentrem lan orane negara Wirata kuwi manut pranatanku. Lah kowe iso gawe tentrem ing negara apa ora? Nek ora iso gawe tentrem mlirena to dadi ratu. Lho kira edan meneh ta iki. Bener yen to kowe anake Jagawalakas. Iya bener. Pakaryanmu apa? Mbeleh kebu, mbeleh sapi. Yen kepepet mbeleh kowe ya gelem. Wis edan tenan wong iki. Kok kowe ora basa iki sebabe apa wong aku iki ratumu? Kowe iki menungsa apa udu? Ayo menungsa. Yen padha menungsane kene apa tak takon bahasani. Mbahku wae ora tak bahasani, dewa wae ora tak bahasani. Lah sing mbok bahasani, sing tak bahasani sing uripi aku. Ayo areng apa aku kleru. Iya bener. Bilawa apa? Kowe tak timbali mrene sak perlu kowe bakal tak dadekake senopati. Iki wigatine tembungku mengkono mau. Kowe bakal tak jumenengake dadi senopati, tekse kowe engko tak kon perang. Mungsuhe kawan kadang wipe sing jenenge Rajamala. Kowe wani? Sak jek urip aku iki menungsa ora tau duweni wedi. Jer aku iki bener. Karo sapa wae aku wani. Yen ngono pamane kowe tanding karo Rajamala wani. Wani ning mengko dhisik. Aku arep takon. Takon piye? Kowe ngene iki adon-adon iki perlune apa? Apa perlune mbok seneng-seneng. Gedhe-gedhene mbok kesukan ngabotoan. Ora sudi aku dadi jagomu aku mbok anggap apa. Iku dadi yen to adon-adon iki ana sambung rapete nusa bangsa lan negara. Saguh aku dadi bebeteng ing negara Wirata. Wilah apik tenan gunune bocah. Yo Bilawa persajan bae. Adon-adon iki ora ana sambung rapete perkara kesukan utawa ngabotoan gedhe-gedhene. Adon-adon iki ana sambung rapete. Aku iki nggonku jumeneng ratu iki bisa lestari ya merga saka tandang kridamu iki mengko. Yen kowe meneng tanding karo Rajamala, aku tetep jumeneng ratu. Kawula Wirata tetep ayem tentrem. Ning yen pancen kowe iki mengko kalah tanding karo Rajamala, wis entek critane wong Wirata. Wis aku bakal lunga saka negara Wirata mbuh dadine lelakon negara Wirata iki. Dadi kaya mengkono kuwi mau Bilawa pikirin dhisik. Cemangkang gro sumbar
Rindu bumi gunjing kumalodo guntur kepuk umop kang jalani dilumembak penyu kumambang wah Prabu Maswapati apa Bilawa yen pancen bener-bener mengkono tenan ucapmu kena tak ugemi ya tak sagui aku dadi senopati tanding karo Raja Mala ing atase aku iki wong Wirata aku iki lairku nang negara Wirata ngombeku banyu Wirata manganku ya sego negara Wirata matiku kudu nang negara Wirata kuwi dalah mengkono Bilawa iya negara Wirata tak labuhi kanthi pecating nyawaku remuking ragaku dalah Bilawa mak plong rasane atiku upama ning negara Wirata iki ning Bilawa papat ngono weh mesti ayem tentrem negaraku iya Bilawa bareng aku krungu kesaguhanmu lan prastiyamu kaya mengkono mau sak nalika atiku kaya kegugah mula Bilawa sak mangsa-mangsa kowe iso nentremke negara Wirata tekse mateni ruwet rentenge negara Wirata iso mateni Raja Mala kowe njaluk bebungah apa kowe njaluk bebungah apa tak turuti gage kowe matura klerumu ning kene iki lho kleru piye wong aku iki arep peparing bebungah kok kleru kowe kuwi dadi ratu aja sok ngebang-bang karo kawulamu ya nek ucapmu kuwi tulus ana buktine nek ora ana buktine ngisi-isini lan kawulamu aja mbok ajari nyelek utis kaya ngono iki mung arep-arep perkara ganjaran ora tau ngetokke lalabuhan ora watak Bilawa arep aku ki anake wong desa nanging jiwaku duweni jiwa kasatriyan aku netepi marang prawiraning kusuma bangsa milah Seta wonten dawuh Rama. Ngono lho conto kuwi. Conto kaya ngono kuwi. Ora sah ngilo kaca Brenggala. Bilawa kuwi lho. Kuwi pengilon. Yo, yen to pancen mengkono Bilawa. Sak wutuhe tak pasrahake marang kowe. Paribasan tentrem lan orane Wirata iki mengko bakal ana tanganmu. Seta wonten dawuh Rama. Apa sih dadi penjaluke pamanmu Kenca Kurpa Kenca? Turutana, aja nganti mbok sulayani reksanen kawibawane bapakmu, nggih. Kula selaken dawuh paduka Kanjeng Prabu nyuwun pangestu. Yo. Tak pangestoni, aku njaluk pamit. Pangestumu sing tak jaluk. Yo. Bilawa. Unggul juritmu ana madyaning palagan. Kadang upot waran dena betul pamit wae nyedak aku mak kelepat tak pandeng ora gelem. Wah kok malah jubriya rasane atiku. Tuwuh tandha pitakon urung ana wangsulan ana jroning atiku ya. Muga-muga Bilawa kowe dadi utusane ngadil Bilawa.
Inggih kula paman. Endi bapakmu Kakang Prabu Maswapati? Inggih sedayanipun sampun dipun dawuhaken kaliyan kula menawi wonten menapa-menapanipun cekap kaliyan kula. Yen eneng bobol borote iki mengko wis saguh bakal nanggung. Inggih. Kula sagah pamarupa kenca. Wah, ladalah. Endi jagomu? Jago saka kasepuhan ndi? Nggih, paman menika ingkang wonten wingking menika. Kuwi Rajamala. Bakal mungsuhmu sing ana mburi kae. Bah, ladalah. Iya. Woi, jago bocah desa. Cah desa sasa. Sandangane ora cetha. Mesti kowe ora iso basa. Seto, yen kowe golek jago sing mitayani. Yen perlu kowe nekakno ratuning Gandharwa. Apa kowe ngunduh dewa saka kayangan Suralaya kon nandingi karo aku? Aja bocah saka desa bocah kampungan. Apa kuwi? Wah, cangkeme. Ayo muni pisan tak suwek cangkemmu kuwi. Sabar Bilawa. Arep dikaya ngapa kuwi Senopati kadange mudha Kanjeng Rama Prabu. Apa meneh sedulure ratu. Sedulure ratu iki Senopati nggon kautaman nggon bener. Ing atase sedulure ratu cangkem cuwawakan nyepelekake karo wong desa. Ayo kowe ngawula ning negara apa gawehamu? Yen kira-kira ora iso nentremke negara, ora iso ngayomi kawula minggata saka negara kuwi. Wah. Grenang-greneng guneme nganyelke parat. Seto, wonten dawuh paman. Supaya ana gregete, supaya ana grengsenge. Adon-adon iki kudu ditotoi. Dawuhipun Kanjeng Rama mboten dipun keparengaken ngawontenaken totoan utawi ngabutuhan jalaran. Ngabutuhan menika kalebet nista lan menika maksiat dados laranganing negari. Dadi larangan iki nek eruh. Apa totoane di aglah-aglahke pamer-pamerke ya ora. Delik. Ngerti-ngerti sapa sing kalah bayar ngono. Ora usah pamerke. Inggih menika keparingipun ngaten monggo kula dherekaken namung ingkang alit-alitan kemawon sampun ngantos ageng-agengan menika ujubipun namung kangge ngrengsengaken. Inggih menika jagonipun. Saiki yen pancen ditotoi totohane aku njaluk bur manuk. Totoanipun bur manuk. Ya, totohane bur manuk. Tesipun dos pundi? Bur manuk ki ngene. Sing kanggo totoan negara Wirata saisine karo Kadipaten Kencapura saisine. Kadipaten Kencapura kuwi negaraku. Tinggalane Kanjeng Rama Prabu Kekaya. Yen Rajamala kalah, Kencapura kukupen dadi duwekmu. Ewadene yen to jagomu kalah. Yen jagomu kalah, negara Wirata saisine dadi kukubanku. Piye? Inggih. Nyun pangapunten paman. Kula mboten wantun paripaksa kula badhe tetarusan rumiyin kaliyan Kanjeng Rama. Wah, kesuwen. Saguwana, waniya. Piye Bilawa? Waniya. Wah, iki kok sembrono. Kowe engko nek nganti cilike kalah gedene mati, aku dadi kere. Kowe wedi dadi kere. Kowe wedi melarat. Kowe mung paitan bondo aku pawitan nyawa. Tungen larang ndi bondo karo nyawa. Ing atase bocah desa kaya wani nyramake nyawaku. Ana ratu kok ingah-ingih. Yen panjerawani totoan miyat. Inggih, menika paringipun paman ngaten kula sagah. Saguh? Nggih sagah. Yen pancen ngono sing eneng dhuwur panggungan kene mung jagone. Senopatine. Liyane
kudu medun, ora kena nang dhuwur. Nggih, monggo kula dherekaken. Hati-hati lho, Bilawa, hati-hati. Kowe jenengmu Bilawa. Ya pancen bener. Ki Pupung Seta karo Utara wis lunga, wis ora krungu. Apik-apikan aten kowe tak kandhani. Sajan wae aku wong telu Kakang Kincaka rupa kinca saku pisan, aku anjungkeng kawibawane Kakang Prabu Maswapati. Aku jeleh bosen diperintah karo Kakang Kuipe Prabu Maswapati. Mula kowe gelem tak tata. Kowe perang karo aku sebab engko nek perang tenanan ora urung mesti kowe kalah tur gedene kowe nganti mati. Mula iki mengko kowe perang karo aku etok-etok wae le perang. Ora susah perang tenanan, kowe engko etok-etok kalah rekae kowe tak tingkes. Kowe njaluk pangapura karo aku trima kalah. Lah engko nek Kakang Prabu Maswapati sak anak bojone wis lunga saka kraton, kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk bebungah apa? Tak turuti. Raja Mala piye? Apik penemumu. Apik wong aku kok. Piye? Raja Mala piye? Ayak to negaramu Wirata ya ora tentrem. Lah wong isen-isen ning negara pokale kaya kelakohamu kuwi. Kowe ngajani karo kawulamu mbok ajani tumindak ora jujur. Arep di kaya apa Bilawa isin duweni adeg-adeg. Aku isin duweni jati diri. Ora sudi aku trimo kalah karo Dedhi Apuramu. Kalah karo wong cendhol kaya rupamu kuwi. Prabu Maswapati kena ninggalaken negara. Yen to jagal Bilawa aku wis ngatang-atang kaya batang nek perlu cemplungke ngluwang durunge kembang. Lagi kowe bisa tembungmu menang. Weh, lah dalar perang iki ngerakit Purwakanthi. Bagus. Yen to pancen kowe ora kena tak eman. Ayo nono kene daku. Sakarmu dadir ganing atiku. Ora yetno ngaten tak kokot getihmu. Olehno pandulmu kelakon idiak suwek telakmu aja takon dosa. Tak serampat ilang nyawamu.
kowe. Wah. Wah. Ah. Ah. Eh. Wah. Wot biar kowe. Oh!